Kowe pengen muntah aku tekan malam tono. Kaya ning kene iki ora ana badhokan. Tur to marek kowe kuwi tono. Kok kowe iki lho seneng dadi buta. Mongko derajate buta kuwi sakisore manungsa. Buta buteng tanani ayo. Ya kok kowe malah seneng dadi buta. Lho iki yo wujudmu saiki iku. Sapa wong ora iso ngendhaleni nafsune. Kena kopi. Ngumbar angkara murkane dadine yo buta mengengeh kaya kowe kuwi. Sapa wae ora wargane, ora pamonge, ora lurahe, ning atine ora resik, wis kedunungan nafsu ngangkara, dadine yo brahala kaya kowe. Nyamene kulik, sing kulik. Aku yo ora wedi karo kowe kok. Aku ora wedi karo kowe. Pati uripku ora saka tanganmu, pati uriping Semar saka Gusti sing nyipta jagat. Padha ngono wae. Ayo, kowe pengen ngateni aku patenono. Aman. Pengen nguntal aku Aman. nguntalen. Aku raten. Ayo, Rene to. ojo takon dosa. Dina iki pungkasaning nyawamu, dina iki pungkasane kowe iso nyawang blethek ing srengenge. Mbok iya. Mbok iya. Yen to pancen dina iki kodrating Semar mati ndak ikhlaske. Aku mbiyen karo lair ing alam donya aku ya ora njaluk sing gawe urip. Aku ora njaluk ning Gusti Allah. Semar kon njaluk urip ora. Ning iki uripku kanugrahane sing gawe urip kanugrahane Gusti. Ayo patenono aku, panganan aku. Ganti saiki aku ya, ganti saiki. Kowe kok iso bali wujudmu, balik wujud gambar Kresna maneh. Tak guroni batangmu. Ayo. Kok iso bali Kresna maneh tak guroni batang. Ayo, tak sorno. Yo, untane iki Semar Badraya.
yen aku bisa bali wujudku aku ngaku kalah karo kowe tak urungke sedaku bangun kahyangan sawangan terus iki bali wujud tresno sawangan Dewa Garu. balik hutan. Untuk orang Dari kamu Dewa. kok macet konsep ini rasanya ora iso wujud waduh warna gemuk ini kemana bisa balik wujud terus ya apa aku jadi buta terus ojo gremang wes ayo wujud kakang separaku ojo silirung bumbu ojo caket lan wongo kakang semar piye sarene nguntal aku sarene kuwi badhok aku sarene nguntal kakang meweki ngopo kakang semar aku nyuwun pangapura aku sing dosa aku sing luput aku nyuwun pangapura aku minta maaf ora pantes karo wujud kowe iki brahala sakmono gedhe lah kok tak mewek aku kliru kata-kataku nyuwun pangapura aku nyuwun pangapura balik wujudku kata balik wujudku Kosek aku takon karo kowe. Apa to sababe? Kowe kok kandha kaya mangkono kowe pengin ngurungke sedakku bangun kahyangan ana kampe sireng kene iki. Yo dosa perkaraku karo kowe iki apa? Kakang bareng wae. Cakrat iki sing kondang titi sing Wisnu Dewa sing jawantah aku wae aja kowe yen kowe bangun kahyangan tegese kowe ngembari anggonku dadi dewa ing kacapada ing bumi iki upama golek payu sing payu aku wae kowe aja oh no to boleh tak mayan mencetek piramu lho tresno ngerti jenenge siji pasti loro jodoh telu rezeki kabeh kuwi sing
urip manungsa urip wis ora rezeki dhewe. Lah kok mari karo aku mari urip wong liya yo. Apa yo bener pikiran supaya ngono. Mula mujumu dadi brawo, mergo atimu ku yo ngono kuwi borase, merungsung. Kadang kan ngisor kamu. Kabeh rasa angkara kowe ngono. Kok dijoli Pak? Wis yo kakak aku luput. Aku sing kleru kakak. Wis dina iki ruwaten Sukertaku balik ke wujudku kakak. Ucapku namung sademongan laran kabeh kang lumaku kabeh kang dumadi dina iki kabeh mau saka kersane Gusti sing nyipta jagat. Jebel-jebelan omongan enteng. Banjur aku kudu piye? Apa salawase wujudku gede kaya mangkene ora dalah kakang Semar. Mbok ngesake karo aku. Aku kok gede terus ngene iki kesel. Ya. Nah, Jam-jam. Kowe lair batin ngakoni luput. aku luput aku dosa. Aja nyuwun pangapura marang aku, ning nyuwuna pangapura marang Gusti sing nyipta jagat. Sabab Gusti iki maha ngapura. Iya, kakak aku bakal nyuwun aku marang Gusti kang nyipta jagat. Kejaba saka kuwi. Bali wujudmu, ruwat sumekamu. Yen kowe bisa netep wajib damani uripmu. Tentremno kanane Nusantara, tentremno kanane jagat raya. Ya kowe bakal bali wujudmu kang sangat aku nyuwun. Aku nyuwun pamit. Pangasune panbongan ning Kakang Semar sungguh dah. Muga kasembat omongan. Pertemuan wajib damani urip guna pangapura marang Gusti kang maha ngawasa. Sukertamu. Iya.